Sahanipun sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayam tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayam gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata BOJO. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho weh jan. Tak penting golek sandang pangan kok Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui. Ana disebut wong tua ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Selanjutnya J. Jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wih, aduh. Jan. Terakhir O. Oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Gak tepuk tangan Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh. Iya lagi. Lah sing tepuk tangan pajak lho. Sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya. Di mana harga diri seorang Gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk. Njaluk dibualang balungan piye kowe? Pangapunten Pak Delang. Nggih. Lah kok kula ken balang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika? CS Danten. Woh. Sing pengendange anak lanang. Iso mben sing maleni ya aku. Kaya iso. Iso ngono maleni ngono kaya ya macak Gareng ngono kuwi. Ya ora ya macak apik. Dadi Gareng ki rekoso lho Mas. Teko dok renek wong kenal renek wong manggakne. Ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Raine dhewe kono mrai. Iya. Menyelam sambil minum air galon ya. Ki ana Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono. Wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi, Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang. Adalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel apa rawon kowe? Piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Wetenge ra melo marahi. Ayo. Jane arep Pak Eko lampune wis dibiarke lho. Masyaallah. Nang. Nggih. Lampune wis mekat. Sing ndak empan dopku kok nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Ning opo ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye Nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Nek kula langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya Enggar. Lumayan ngoten. Kok sok kaya Enggar ki?
Mbak Enggar ki bodine piye nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane kadung pitorong. Wah, sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok ndelok bodine saka gandane. Wo nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa? Alah saka prejengane sampean. Kok saka prejengan iki? Welek nek aku pangkling. Sopo ki dak bintang tamu? Sopo ki lah kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule Alah, tak urus. Wingin aneh awakmu sampean ngantuk, ya ta? Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku gekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu ni biar Padang kuwi sing Padang apane? Sing Padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing Padang? Sing Padang niku atine. Oh, atine. Nek sing Padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono Mbak ngadeg kok. Enggar. Terus aku Enggar. Piye Ini Mas adalah Akbar iki? fan kamu loh, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Iyalah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening masalah. Masing masa. Sangat disayangkan. Apa? Kenapa? Disayangkannya apa? Menyek iki. Nyapa? Maksudnya kusik to anu Mas Gareng. Kok Tenong dilumahne omong digenahne. Iya. Oh, tak kira bokong di rumah. Genahe piye? Nah, pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkannya piye? Sudah ada yang punya. Waduh, upama orang duwe? Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Nemen. Siap mbok jak mumpung-mumpung ning ndi nang? Wis njaluk neng ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak turuti wong ayu. Piye gar perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumuruning lintang iki kaya piye to, Kakak? Ya kaya kelesi yang pantoro. Allah. Lintang alian. Walah yo. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Enjing. Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengaku ra nyawang kono Mas. Endi to? Mas Akbar ning ndi? Ngamuk. Oh ndi? Kae son kae. Kono lho. Ndi jajan? Pengennya aku kok kowe. Aku kaya mbok padane son kontrol ngono. Yo ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padane. Diatur ning terop. Lah wong sampane ganteng sabotane ya jos kok wis aku madake son kontrol ya apa aku ki turu kok. Dasar rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti? Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah kok tengah. Masalah. Mas Jan, Ayo, anu yo. Napa Mas niki? Duet wong loro. Duet. niki sing anu kula tak nyobi Mas nggih. Apa wis Apa? barang wis? Kersane mboten ngantuk sing damel musik. Loh iya no. Zat. Nah. Apa kuwi? Lintang Asmara. Ngomongnya biasa lho nang. Layak deh mau ngomong tumuruning lintang wer. Lho, lah niki lagu kisah nyata kowe. Kali sinten? Karo sapa? Oh, rahasia. Ora karo aku. Oh, mboten lho. Harus Kalau kok ngarep mau aku kan lak wis ngomong. Pripun? Sudah ada yang punya sangat disayangkan. Mau aku arep nabrak pager ayu. Wah, cilok. Ngene iki lho nduno ngono ya. Ayo, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Enjih, monggo. Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih, nggih. Bu Asih. Ora kaya ora nggo catetane aku mau ndak. Ayo, Catetan iki terus maca ya piye tenan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, jan. Maksude Ya. aku lo ngerti. Ayo. Lintang Ya, Asmara Cek. bersama Asta Brata. Nanang. Suka. Ayo. Nanang merem. Ayo Om Nana. Bareng Asta Brata. Suka. Pada kesempatan pagi hari ini, Pak Ibu, saudara semuanya, semoga dapat terhibur. Live langsung dari kediaman Bapak
Mbak Inggar duduk dulu. Nggih, Kowe tak golekne sandang pangan lho, Mas Nanang. Oh nggih, tenang Mas Akbar Kowe nggih. ngono masa ya cek mentolo njaluk aku. Ora, sampean malah tak pageri tak umi-umi ben akeh tanggapane kok. Amin. Tak pageri pokoke memolo aja sampe ganggu. Amin. Iki ora mentolo. Ya lah nggih. Sini. Oh alah iya. Aja disawang pira. Tangane wasna. Peteng iki lah. Peteng Mas. ya. Nggih matur suwun Mas Akbar. Nggih. Aku tak gajuli tak nyimpingi sampean Mas Akbar. Weh, gayamu nyimpingi Nggih, ngapunten lho Pak Digareng kula lek guyon nggih ngeten iki mbok pilih wonten klodak kladukipun anggen kawula guyon kalih panjenengan kawula nyuwun pangapunten. Iya nggih. Lah nggih ngapunten. Nggih. Daleme sampeyan ki jauh to Mas. Nggih celak mriki lampu merah watu dandang ngetuan mentok enten lampu merah melih belok kanan. Naik apa tadi ke sini? Sepeda motor. Sing nyetir Kula. Lho kemelinti ta. Kemelinti ngono kuwi. Gosek to Pak Digareng, Lah, piye saderenge ngapunten. Nek kula sing nyetir mengke otomatis niku A1 mboten gawe-gawe mboten ditambahi mboten dikurangi. Jurusane langsung akhirat. Niku asli niku. Masal. Mas Anang, Nggih, wis tau ngerokok Dunhill urung? kula to? Nggih, kadang kala. Nah, wis tau berarti. Empun. Enak wis ya ora usah. Walah, Terima ya. kasih Mas Anang. Nggih, sembah nuwun. Mas Akbar. Iki apa iki? Se alon-alon nang jero. Lho, iki Nggih. permintaane ning ndi kok mbur 100 ngene tok iki? Ngur nyawer ngono tok. Nggih, menika namung Renek. dana sosial. Renek tulisane. Nah, renek tulisane kok ya. Heeh. Nah, nggih. Yo, Matur Mbak sembah Niken yo. nuwun. Sinten iki? Mbak Niken no. Mbak Mumpung kesing Niken. nang gandeng, Heeh. kok. Ayo Nduk, Cahayu Niken. Oh, siap. Jumeneng. Bocah. Berdia. Ya. Ya, paring lelipur, Dik. Merdeka wae tak bebaske. Isuk-isukan iki nyantai. Iya. Apa iki? Jalukane apa no? Permintaane apa? Jam 12 juga boleh. Nggih. Gitu. Ya. Kalih jenengan. Lho karo kowe no. Ya. Kalih jenengan monggo. Nek kalih jenengan. Nanang nyapa to kok malah gak milih aku ya. Nah, rasain lah. Ah. Lanang pendatang rezeki lho yang meneng-meneng. Remak brul-brul Pak. Mau arep tak kei THR malah rasa. Lah, syukur Beh, kamu aku pengen- lebih memilih Mbak Enggar ya kamu. Aku pengen karo Mbak Niken Jambu Alas. Nggih monggo. Nggih, Siap, Asbar, kondusif. mohon izin. Wah, ngun bebas mawon. Yo, nggih. Bebas pisan. Nggih, monggo. Antun tak dentun tak yuk. Pak, sut. Malih, Nggih. tanduk malih. Lah piye to? Nggih. Tanduk to. Nggih pun. Ya. Aman Mas Akbar. Tenang mawon. Wah, tenang kowe. Yes. Ya Weh. terakhir ora apa-apa ya terakhir. Sewengi digawe meriah Mas Akbar. Nggih. Oke. Nggih. Terus. Monggo. Oke apa gak? Ya. Nggih. Ya, Pak. Ya. Apa ki? Ya. Kula siram bisa bojo sing kalau lan sejati rasane siram digawe ora urung namung dadi suara Tapi
putra dadi bojone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampeyan sabar ngenteni nyatane tresnamu tulus lan suci ing kasuwun sing gedhe pangapurane Andung Krishna sekojoan selawase Andung Krishna sekojoan selawase Pun matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Kula tak nutukne lakon. Nggih monggo Mas Kripik Bagong gedang, nggih, keripik Nggih. gedang keripik telo ya Nggih. Mas Gareng. Sami-sami. Gedang watan rata. Ayo pelok. Yo. Nutuke lakon Semar mbangun kaya ngapa babaring lelakon. Riris harta palwanuting ranu Dresing karasaning sun dening kanyut manis elingira Gusti Roning kamal mirah ingsun semira ing muni Sidat agung ing Narmada sajroning aguling menawi mboten kelentu ing pamawas menika bendara kula ing Plongkowati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh. Iya Wa Semar, bekti kula katur nggih Gus. Wa Semar wis ndak tampa. Wonten wigatos ingkang pundi ndara dene paduka kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki. Tak kira Wa Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki. Punapa ingkang dados sundraning prakawis Gus? Ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika ora ana sing tak penggalih. Kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara. Murcane Kanjeng Rama Harjuna wis ana tricandra utawa telung wulan iki Wa Semar. Sapa? Petruk kang wis bali ana Praja Ngamarta. Iya, Ma. Bah, niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya, Petruk. Bekti kula katur nggih, Den. Iya, Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya, Pak. Satekaku ana Sitinggil Praja Amarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuh sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune
Sinuwun Prabu Baladewa yen duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah, Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat Jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jati Wasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Sekar Jati Wasesa iya mo. Ate angel men sarate. Kuncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jati Wasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa? Kangge syarat ngampil wujuding Jamus Kalimasada, Gus. Awit Semar badhe gadah damel nggih niku Semar badhe mbangun kayangan, mbangun atine para manungsa, ndandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wae, ayo luwih dhisik bakal tak bantu. Ing arah ngupadi Sekar Jati Wasesa, mbok menawa Sekar Jati Wasesa kang disuwun kelawan Wa Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya wa. Aja kuwatir rasamu senadyan ing kono mlebu tanah sabrang. Yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sigra kala kang tumingal Semubang Iwang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro saketer kidonganing kunglir wuwu sing bene panca patupat durung adol aku saka praja Paranghagni iki lah kok kepepek ana satriya bagus dedeki ngringin sungsang pengawake Guwaya Teja memper kaya sajroning pangimpenku jenengmu sapa Raden? Satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya, paduka ingkang kula upadi Raden.
sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cipta ding kowe golek Abimanyu nuwun inggih Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu kula pasrah jiwaraga dumateng Paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik niki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Dara Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking Praja Paranghagni. Dene wewangi kula pun Dahana Sari Raden saka Paranghagni lakar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujuti? Badhe kula sembadani Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujuti? Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata, Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Paranghagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa, iya aku mung nyuwun kuwi Dahanasari. Sumangga kula kanthi wonten negari kula Paranghagni Paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden. Kuning Gurawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing Cidara Wa Semar iki wis tekan ana jroning Praja Paranghagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa. Kadose kula sawang nggih tenginggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa. Iya Wa Semar, yen wis kelakon ndak pethik wujuding Sekar enggal-enggal lumayu wae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Dahanasari kang baku. Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat Wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada. Bungkusi mripatku melek diapusi. Jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang Jatiwasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji. Tak tututi kowe Raden Abimanyu.
Guru Dahana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahana Sari. Yen Cinandra gumricik swarane. kinjeng muter-muter kaya helikopter. Panggonku goleki kowe Tauna Sari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Tauna Sari, nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu, Abimanyu tinggal gelanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku, Kakang. Piye? Ancen kuwi biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang, tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki, nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sega wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan.
Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Parang Agni bedah negara Ngamarta. Oh. Nata Kresna ngandika duh Yayi Prabu Hayuwa sungkaweng tias ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun menika Koko Prabu ing Mandura. Iya Kresna. Wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih. Aku bantunen ya Kresna. Aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe panca bakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugara lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina sak mengko lagi ketaman pageblok Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu, paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebos kaluputan kuwi iki Di? Nenggala lan Lugara tinemung mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna, monggo kula kanthi tumuju wonten negare Ngamarta liwat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Saking kutha Sakuragala yen tanah mutusa sangsari Kakang Semar kang prapaning Stinggil Ngamarta. Inggih Ndara, kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jatiwasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada.
nalika Sekar Jatiwasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jatiwasesa badar sejatining wujud Raden Arjuna. Hong ilah ing sekaring bawana langgeng titah ulun ger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka, krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kaperang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakale bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul. Nuwun inggih Kaka Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jatiwasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun Punta, Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngemutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus, geger Jawi. Sinuwun. Dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok. Ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu. Punika jatahipun Kaka Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepatan Paduka. Ya, Baladewa sing ndadake Kresna. Negara Ngamarta. Lakon bisa bedah negara Ngamarta yen bisa nandhingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura.
Baladewa den piting wani kelawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linolosan notot bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Ponang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Dia badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampun. Ciling wengi Caka lula tatanendra kumlundung ijening amben banget nggonira nalangsa kaya den pinilara wong tininggal bapa biyung wong tininggal bapa biyung susah dadi Joko Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewa ya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana angobarke geni kinarya mrawasa si Gorodana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang. Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana. Njejekake lajering kautaman. Ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Pukulun awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali gunakno kanthi bener becik.
njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti. Manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Srampakia anak untung Gungga guyup Rampa aranca katon siga Sinaya anu biloka Srampakia anak untung Gungga guyup milangoni Rampa arasa katon siga Sinaya anu biloka Oh Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Astabrata